setara belajar itu nek krungu wong isin ngono ndelik ngono. Lah kula biasa. Loh, pancen kowe ora duwe isin. Ya termasuk jenengan iki mboten gadah isin. Ngopo dak aku ora duwe isin? Lah ngerti wong ora duwe isin kok dijaki. Loh, nek dalang kuwi ngendi-endi kok ora duwe isin? Lah omong-omong dhewe diwangsuli dhewe kok. Iya ora duwe isin. Upama isine ya ora oleh upah. Lah nggih yen ngono padha ya wis. Loh. Kok enek critane kok dalang karo sinden kok padha ki piye? Padha-padha ora duwe isin, Pak. Loh, aku duwe. Lah terus e mah mboten duwe isin. Loh, aku duwe isin mergo aku marep rene mulo. Lah kowe ora duwe isin marep rono. Ora duwe isin kowe iki. Bocah kok kowe ngomong karo aku ora menang kowe. Oh, ora menang piye? Menang kono-kono mahasiswi kok. Oh, penalarane hebat ngono kuwi, rumang samu jenenge Deni Wulandari. Apa sebabnya Deni Wulandari kok iso dadi Denko? Mergane kuwi nalika ijek cilik, ya ta. Ora disusoni mboke. Disusokke sapi. Jenenge Denko. Ngawur niku. Loh, dalang kok mbok ngawur-ngawur ke? Lah, critane mboten ngoten niku kok. Ora iso, wong ngawur kok ditanggap, salahe sing nanggap. Dalang kok ngawur. Mboten ngoten hubungane, Pak, kalih niku. Ada hubungannya. Lah napa hubungane? Pekara sapimu. Nggih. Wayang semene iki terjadi dari kulit apa? Ya, sapi toh, darah kebo sapi. Nah, ngerti ora? Lah kok kula dipadak-padakne sapi? Kowe? Nggih. Denko. Kowe ngerti kalenge kae iki kene gambare sapi. Bocah kok ngeyel. Nek nganggo sandangan ki, Den. Sok nek ki pesen karo ibu sing gedhe. Ora kok pas ngono kuwi bareng ardingo mak tet. Ngono kuwi di anu lho kok ya mbak nyanyi iki lho. Lho. Pripun kelakedae pripun? Lho nek mbak nyanyi kae lho. Kuwi kuringe rupane abang, klambine ijo. Lho. Dadi nek semrawang saka kaduan kuwi ketok merah di dalam. Ngono kuwi merah di dalam itu. Mbak nyane kuwi ya nek kudune piye gong ya ngono ki ya karek piyayine nek sing nek lambine ijo ki yo jero niki ya kuring iki kudu ijo nek dadi serasi nek kowe ki piye kok kuringe jero ki kek soklate enek kuning enek ireng enek kuwi apa turane wong pirang-pirang kuwi mboten niku jenengan sing blawur wong niki genah-genah oren cek saya nemen kowe Den. Lah wong niki oren lho, Pak. Kok sik to, bocah weton saiki iki kudu dikandani lho, Truk. Iki ora kena diseneni tok niku kudu dikandani. Nek nyang wong sing luwih tuwa ku ora entuk mblawur-mblawur. Lah pripun? Sing bener ki picak. Obat kong. Ora gelem. Dikandani bocah weton saiki. Oh nuwun sewu mbok dipun waspaosaken rumiyin to bapa ngaten ngono wis ngono kuwi wis kasar kok wong tuwek kok kon waspaosaken opo dipira wong tuwa kuwi mripate iku ora roh ngono kuwi wis nyokrok kuwi wong biyen ora kok matane ra saya elek meneh kuwi ya ngaten niku cara nggen kula pun alus Pak cara nggonmu nggih nggonmu ngendi Nganjuk. Oh, adine Pujianto to kowe? Pujianto. Pujiono? Sapa? Pujianto to kowe. Tanggane kowe. Sinten niku? Hah? Sinten niku? Lah, ndak lihat TV kamu. Ya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Mungkin itu saudaramu lah. Ora gong ora. Niku lansan kula nemu keng darah nganjuk iki cek cilik riyen sak niki pun gedhe. Den? Nggih. Sudah memilih dengan semangat jurusan karawitan. Ada apakah di sana?
apa yang akan kau cari sayang? Nggih, untuk sementara ini kalau dereng menemukan apa-apa, Pak. Wah, kowe bosok tenan aku. Mboten ngoten soalé kula dereng mendalami ngoten lho, Pak. Ini kan nembe proses ngoten lho. Proses mendalami ketua jurusan. Ya. Mboten yen kula mboten melu-melu, Pak, niki mawon. Oh, ngono ya. Itulah dicari loh Mbak Kici yang jauh jauh dari sana sampai 20 tahun di sini hanya mengabdi untuk karawitan dan wayang kok kamu sudah 2 semester tambah SLTA 3 tahun kok enggak tahu di karawitan ada apa. Bodoh kamu. Bagong nih. Ya harus dicari dok, tanya Uul, ayo Uul jawab. Ayo, takoni, kudu dijawab Uul. Ayo, dijabut weh, dijabut men gampang lidum-duman. Ayo, ada apa di sana? Ayo sayang, jabut dok, ada apa di dalam karawitan itu? Nggih, wonten ketua jurusan, dosen-dosen muda, loh, hebat, kados Pak Joko niku. Lah itu kan strukturnya di dalam di dalam organisasi nggon kono, nggon jurusan kono. Emang enek ngono. Ora di dalam karawitan itu. Di dalam dunia ulah karawitan itu eneng ngopo ngono iki. Kok mbok sinau iki lho. Nggih wonten suatu keunikan yang kaya Sahrini wae sesuatu. Boleh kok sesuatu. Piye? Sesuatune apa? Sing cetha mahasiswi kok harus penalarannya harus des gitu. Kaya nggon blabak ngono lho nggon kedokteran. Bagaimana cara memperbesar? Enak kono. Sak komplit ora mung anu bagian ngisor-ngisor bareng. Cara memperbesar ada. Salah yo arti nggo transit dalan kok ora dibusak. Tak sinau no. Yes. Ya pokoknya mencari sampai sedalam-dalamnya ya. Nggih, nilai-nilai estetis dalam karawitan, cara menabuh yang benar. Nggih, ngoten niku. Untuk mencapai taraf rasa ya ya. Iya. Heeh. Ngono kuwi trek kekno kene, sare. Kekno kene. Ra munio, munio. Kaimana wis jawab apik ngono, jare kowe munio iki. Sinden kok ya bakul lombok. Nek iki-iki ora dikon jawab. Ning sing penting buktinya bung. Buktine apa? Oh, krungu suarane bledek mutiar kowe tenan. Oh, suarane iki nek nembang iki tembange menungso ora mudeng. Ya, nembang. Bawang di saka wetan dhewe Pulau Jawa, sisih etan dhewe. Mendi Banyuwangi ya. Banyuwangi ayo bawa nduk cedhake mike pinyekel apa laptop nggih niki bolone oh laptop to kuwi mboten Pak bantal lho jantal nggo tadah hiler ya tulisi laptop ya. Mampir mayoneman. Yeah, elak dah. Ini dia. Sowarane. Nah, ini budaya dari Banyuwangi. Monggo diresapi. Uki nggo Mas Wigung. Wah, matur nuwun lho Mas Wigung nemben. Siji paringi kaya ngono aku. Nggih, matur nuwun. Mas, Gusti Allah sing males. Apa to gongos meneng apa kowe? Enggak ngerti. Apa nduk suarane? Tapi kowe nek nyuwara
Suara metu ki urung ketok otot bayumu nggon gulu. Nek uulke ketok, anggere nyuara suarane ki ijo-ijo ngono nang kene itu. Suara metu ki ketok. Ler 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 ngono. Lah nek kowe kuwi kok nggon gulu kaya ketutup kabut. Terus jenengane sia-sia Pak kalih kula. Aku ora sia-sia. Ning omah barang nek panganan ora tawani. Kowe dek omong apa ning omah mangan ora tawani? Dek kapan? Lah wong kowe iki unyu-unyu ning nggonku ora tawani jujuk pawon kok. Ya pure anggrene ngarepe wong akeh kok nyisin-nyisin ke jari ratawani. Lho lah aku lho timbangannya keluhan pak nggih mending ngoten niku. Lah iya kowe timbang mati kaliren lho mati kuareken kok. Sumpahmu lak ngono kuwi. Padha kowe karo sinden yayu kowe. Timbang mati kaliren lho mati kuareken kowe. Nah. Nyo, iki apa iki? Duit, Pak. Nyo. Niki kagem sinten? Hah? Kagem sinten? Kowe. Awakmu. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Aja dicekel terus. Lah pripun? Nyekel duit ki ngono. Ben aja roh kancane ngono terus disuwelke ngene wel ngono ya. Lah ayo. Itu tadi kaya nggon bor kono bisa memperbesar. Semester loro kok cuangkem iki bunyi. Kok piye to, Gong? Ya suarane iki. Lah suara ya suara kok cangkem. Lah suara iki metune lek kok cangkem. Kuwi kira. Ayo, Den. Lambene nyumik ciut ngono, metu kok duer ngono. Lah nggih cangkeme niku lho, Pak. Lah iya, tutuk nek kowe nek ngarani aku tutuk. Lah nggih cangkeme kula niku lho. Lah iya, cangkemmu. Lah nggih cangkeme. Nek nganggo e iki tegese kowe ngono. Dadi kowe mesti ora ngarani cangkem mesti cangkemku sing mbok karepe. Mboten lah jenengan wae sandhe kan cangkeme. Lah kula kan bener to ngomong cangkeme nek jenengan. Lah iya nek kowe sing muni kudune cangkemmu. Nah aku. Ya wis me karemu karemu ora apa-apa wis. Ndang. Dindingane angel lho, Tru. Mau ditut kira ya tekan gone. Iki kure bingung-bingung. Men kepiok loro mlayu 6, kepiok 6 mlayu 3. Ayo ngono. Yo. Apa nek cengkoke wong Banyuwangi yo njo ngono kuwi to nek. Iya aku to. Aduh. Asik nyuwara wong kono apik ditirokke den kowe kaya wong sekarat. Yo kan ini ku ciri khas e, Pak. Ciri khasnya sana. Nggih, tapi sing kula tembangke niki sampun dirubah. Oh, sing dirubah. Nggih, sampun disesuaikan dengan telinga pendengar wayang, ngoten lho, Pak. Gobok. Ini aku nak jenengan. Anda ni, terus. Kang Kalimyan.
Kedawan lek cip. Ngono wis jalan. Anggere balungane wis mandek kendang itu. Ora masalah. Ya. Apa lagune? Sambel ke kemangi. Lho, dereng rampung niki. Iya ngerti tanah endah ngono rampungno dhisik kok mburi men toto-toto ora. Tanah. Ayo. Tanah endah. Kumelarieng. No, ngono kae to. Sing biasa lagon sambil kemangi iki sapa to, Den? Supali. Cak Supali, saka Jawa Timur. Cak Supali. Almarhum. Catetamu aja ngantek kleru. Supali. Pa, pa. Yo yo tele ginang ginang. Yo tekno gek ngono iki guyu. Saiki wis edo ya mesak. Ini karyanya ya masih digunakan orang ya. Ngono kuwi lho dadi seniman ki ngono. Mbak Nyahni iki yo ngono. Nggih. Jinemane basa Inggris kocak kae. Sok mbuen ya Mbak Nyahni wis ra enak yo cik dinggung wong. Ning sok mbuen suwe cik. Ngono ya ya. Iya. No no ning. Hey!
Ora. Arep ngendi? Ora. Ambo yo seneng kono wae wong yo ora enak wong gila. Oh. Nggih. Kula nderek ndedonga Mbak Nyani nggih. Mugi-mugi senggang. Iya. Mbak Nyani. Wis main kae men kundur kae nek kepentingan yang sangat penting karena biang sepue gerah lah. Ya nggih mugi-mugi gak senggang nggih Mbak Yu nggih. Sakite kanca-kanca niku mung nderek ndedongake mawon. Ya wah. Jane lho nang. Rama Margono ya. Dipun dongaaken nggih Rama Margono nggih. Teng ibunipun anu. Gerah nggih. Dek mboten ditambahi ngitung obat. Kok wek pas tambah obat bareng kok ngopo. Pak dokter Bambang iki dek rarene aku. Kangen guyune aku. Are nembang apa ngono lho kaya iki. Neng pusat kira apa-apa kok tiba renyep lho. Oh, Mingga. Oh. Alon-alon. Menika batanipun Nalindra saking simbar kemloko. Turuk dulu. Neneng-neneng. Ya, suisé. Oh, lolo. Bop. Oh, lolo.